karo kakak tukang kaji kula ning isin batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan durung ana kepastian senggol maning kanggo bundai kafi nok popi sing duwe wilayah kanggo aye Aurel aye Nabila sing duwe dua putri Papai Rama aja bimbang lan ajaraku kakang wani disumpah lahir batin kakang tresna kanggo nok priada sing duwe ala pamarep pom bensin tukang kaji kula mah isin batur kula wis pada kawin lawase kula hubungan durung ana kepastian sambung maning aye Nabila sareng ibunya Gavi bimbang lan ajaraku kakang wani disumpah lahir batin kakang tresna sing bener kakang sampai tresna karo kula lakukan enang apa kuno kakang sayang terus
beli weru eman dicopot lambene metu jutaane kaya duit wis langkabok bapakne dugal bae atine duwe laki sampeyan doyan tuku srabi olehan baka bengi metu kaya burung hantu sing dilurung tanggane brutu duit ladang calongan setore ning barisan pikirane wis campur setan anak rapi lagi pengen jajak kuning duwe laki jahat ning rapi kula duwe laki mabok tanggane brutut wong lanang sing happy ati kula sing nafsu tapi kanggo demenan duit beli warung eman dicopot lambene metu jutaane kaya duit wis langkabok bapakne dugal bae atine duwe laki sampeyan sering mabok brutu olehan baka bengi metu kaya burung hantu sing dilurung tanggane duit ladang calongan nabungin ning barisan pikirane wis campur setan anak rapi lanang pengen belanja kula duwe laki jahat ning rapi kula duwe laki mabok tanggane brutut wong lanang sing happy ati kula sing nafsu kesuwun wis pernah mampir ning ati kesuwun gawe kula ngerti aye aurel wong loro pernah ning titik rindu tapi kaya ora mungkin nyatu sunyati cinta beli bisa dipaksa anak hati sejin sing perlu dijaga lu nggak bisa nyawang oh sing tak sayang apa kabar wis kejebak rasanya mani aye aurel tapi
Sun ngerti cinta bisa dimas hati sejenis si perlu dijaga bisa nyawang kembali ayana bilang wong sing tak sayang apa kabarnya wis kecepat rasanya mane tapi kehalang kenangan statusnya semuanya sadar lagi lakoni sangat kopi si sebenarnya sungguh doa selipatan di tengah doa ya Aurel jalur petunjuk ayah Nabila susu mentak-mentak bokonge andul-andul priset tetep gunung gede kidul bokong mentak-mentak gableke andul-andul barang tas ditulepi sambel gacor joget bae